Kalau mongso jaman semono kowe lali janjimu ana ning Tawangmangu nduk Cahayu. Ning hotel Krusek. Cah, mbok sesuk ra sanggo penyanyi iki, Cah. Mongso ngremuk rai. Cobi raiku bagus apa ora, Rek? Yo, lah kok bagus men. Ora. Ayo, rasa playon. Janjane kowe nang Yeah.
Kayak tangis. Sesuk kon kok dolanan ngene iki ya, Nduk ya. Heeh. Mak, sesuk tukoke dolanan kaya-kaya lho, ngono ya, Nduk ya. Nangis. Nangis. Ayo. Mas, tanggung jawab nangis kayak mau. Nangis. Alah. Hidup-hidup heeh. Lho, gila, Golek jare. kon saupoe kok yo nganti ngremuk rayo. Gara-gara mbok remuk iki malah wis bagus-bagus barang ya diremuk ora ta ya. Janjane kowe nongeng. Atiku sujud kowe kencan karo wanita Ya matur sembah nuwun diajeng Ayu Putri iki momo rabose aku baca kok. Mongso ngremuk rayu lho Jan. Nun niki wangsul malih kalian kalau sakadang saking Campur Sari Putra JT menika mbok pilih saking Kadang Pisan Sutrisno ingkang kersa dana swanten monggo langsung kemawon kalian